nek nang jerone ati ana niat nyepelekaken hal wajib niku jare kitab arane Sulamut Taufik dijelaskan murtad khofi. Napa niku murtad khofi? Murtad sing imane rusak separo. Dadi murtad tapi setengah imane rusak separo. Gara-garane ngelakoni sing wajib tapi nyepelekna wajib. Contoh niki, contoh. Duwe utang puasa Ramadan 2024. Ternyata 2020 wis manjing Ramadan, jebule utang Ramadan 2024 durung dibayar, durung dikodo. Tapi wis nglakoni puasa Ramadan tahun 2020 niku diwastani murtad khofi. Setengah imane rusak gara-garane jalanang ibadah wajib tapi ya juga menyepelekan ibadah wajib kodok Ramadan tahun 2024. Lah terus kepimen mumpuni kena kelalen, maka sakniki niki di luar bulan Ramadan jenengan cepet-cepet nyarutang kodok Ramadan sing tahun 2024 dingin. Disarutang dengan cara ngucap 2 kalimat syahadat, kata-kata eling karo Gusti Allah, terus ngelakoni kodok Ramadan sing tahun dingin rumiyin. Supaya kula panjenengan sedaya mboten diwastani murtad khofi niku wau. Kita taubat mergo memang sepisan durung ngarti. Wis ngarti tapi menyepelekan. Lah niki kudu akeh-akeh taubate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nunenjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Saridin Maulana Rama Kyai Haji Suridin Maulana ingkang tansah kawula hormati nunenjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Syarifuddin SAG ingkang tansah kula hormati nunenjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Dr. Andes Haji Nasrifin ingkang tansah kula hormati nunenjih, ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai, para Ustadz wonten Harjo Sari Kidul ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nunenjih, ingkang dahat kinurmatan. Wabila khos kepada forum komunikasi pimpinan Kecamatan Adiwerna,
Babin Sababin Kamtibmas mewakili saking sektor napa dene Koramil saking Adiwarna ingkang kula hormati. Wabila akhos dumateng aparatur pemerintah desa Harjosari Kidul. Wabila akhos dumateng panjenenganipun Ibu Kepala Desa Ibu Sunita selaku Kepala Desa Harjosari Kidul saha ketua tim penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Harjosari Kidul. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Haji Nasrifin dan seluruh keluarga besar Jamiah Kaum Mushola Sirotol Mustaqim. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya, semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya panitia ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang umur, umur sing manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhus kepada para agnia dermawan donatur, keluarga besar Bapak Eko Ibu Naini, keluarga besar Bapak Wastap sekalian sak keluargi. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar agnia dermawan donatur dipun paringi sehat panjang umur, umur sing manfaat barokah, mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Harjosari Kidul, keluarga besar pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, keluarga besar Majelis Taklim se-Harjosari Kidul, keluarga besar GP Ansor Rencang Banser, ugi mboten supe Rencang Garfa kada fatayat ingkang kula banggaken. Mboten supe dumateng Jamiah Maulid Simtuduror Jamaah Sholawat Ummahatul Mukminin ingkang tansah kula banggaken. Boten supe dumateng Linmas Karang Taruna pemuda wonten ing Harjosari Kidul ingkang kula banggaken. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan sing sami sibuk lagi kipas-kipasan merga kepanasan, senajan dileweran keringete sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, kaparingan sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Para bapak haji, bu haja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, mal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken walituk milu iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Wong-wong sing atine ana imane dipun paringi nikmat mesti tansah seneng, mesti atine tansah syukur. Walaupun panas atine tetap syukur. Walaupun duduk lemprakan atine tetap syukur. Walaupun duduk praktis bokongeng lemprak sikiliatis ya tetap syukur. Ora keduman senek ya tetap bersyukur. Jajan dewek ya tetap bersyukur. Kenapa kok mawi kudu gede syukure? Karena ternyata mayit-mayit teng kuburan semasa hidupe kok mboten iman karo Gusti Allah, imane tipis. Sakniki mayit-mayit teng kuburan lagi protes karo Gusti Allah. Gone protes, Rabbirji'un, ya Allah kembalikan saya teng dunya maning. Dadi anggerana wong wektu uripe nang alam dunya salate dengglongan, uripe ora pernah eling karo Gusti Allah, adoh karo kiai, adoh karo ustad, nang alam kubure protes karo Gusti Allah. Rabbirji'un, jaluk dikembalikna maning maring alam dunya, dikembalikna bahasa Harjosari Kidul apa?
dibelekna. Balik apa belek? Belekna maning. Mari ngendi? Mari ngalam dunya. Tapi nek wong-wong sing atine ana imane nang alam dunyane ahli ibadah, maka nang alam kubur rasane kepenak, rasane nikmat, urung tekan sirotol mustaqim. Sirotol mustaqimnya sebelah pundi? Jebule pantesan sete ijo-ijo ya Bu ya, supaya sirotol mustaqime ditingali rasane adem. Durung tekan sirotol mustaqim nang alam kubure wong-wong sing beriman isine seneng merga kuburane didadekna swarga. Alhamdulillah. Mulane kenang apa sewektu esi urip kita kon gede syukure. Karena mayit-mayit nang kuburan sing waktu urip nang alam dunyane kurang beriman, kowe njaluk balik maning, njaluk kepingin urip maning. Alasane jerek supaya iman karo Gusti Allah. Mulane pancen ya wong angger diuji nembe bisa eling karo Gusti Allah. Nek urung diuji, urung kena musibah, urung ketanggor, durung ketanggor. Ngerti ketanggor apa ora? Ketanggor ki apa ya? Kepentok cara kene? Ketenggor. Menungsat nek durung ketenggor biasane durung eling karo Gusti Allah. Mulane pantes mature Pak Haji Roma Irama, kalau sudah tiada baru terasa. Sugeng rawuh Kiai Arsahayan. Akhinal kiram Romo Ki Haji Suridi Maulana ingkang mangke niki kula sebut asmane. Alhamdulillah nggih kersa hadir rawuh wonten pengaosan dinten menika. Matur nuwun Kiai kersa amberkahi pengaosan dinten menika. Niki saweg ngaji kali warga Harjosari Kidul sesarengan keluarga besar masyarakat wargane Bulurah Sunita. Niki lagi karo nostalgia. Kalau sudah tiada baru terasa. Kok terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Ternyata nek wis kelangan nikmat nembe kerasa ketenggor miki ketenggor. Mulane sampai mayit-mayit nang kuburan Rabbirji'un balik namaning nyong maring dunya ya Allah. Jare alasane kepingin dandani ngamal, kepingin sedekah, kepingin urip sing temenanan. Mulane kenang apa nek ana wong lagi sakaratul maut ken diwacakna surat Yasin. Surat napa? Karena jare kitab Tanwirul Qulub anggere ana wong lagi sakaratul maut jebule iki wong-wong lagi digoda nang setan. Karena Al-Quran menjelaskan ketika wong lagi sakaratul maut ambekane wis tekan telak alias lagi cengep apa? Cara kene cengap apa cengap? Kula nembe ngertos niki. Berarti bener Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Nek cara Cilacap cengep-cengep, cara Harjosari Kidul cengap.
Kalau nafas sudah di tenggorokan, wong lagi sakaratul maut, ambekane cengap, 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 cengap. Kedatangan dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Siapa malaikat amal? Sholat kita, puasa kita, ngibadah kita, bareng kita lagi cengap-cengap, malik dadi malaikat amal. Tapi muncul makhluk siji maning arane setan. Setan sengaja teka karo wong sing lagi cengap-cengap kanggo nggoda, bisiki nang kupinge wong sing lagi cengap-cengap supaya matinya dalam keadaan tidak beriman, ben supaya ngintili setan. Mulane jare kitab Tanwirul Qulub, nek ana wong lagi sakaratul maut, bacakanlah surat Yasin. Surat Yasin, karena jare kitab Tanwirul Qulub satu hurufnya surat Yasin diwaca nang sepele wong sakaratul maut mendatangkan 10 malaikat. Sing 10 malaikat niki nggo tameng, nggo benteng talingane wong sing lagi cengap-cengap supaya matine tidak kegoda setan. Makenen surat Yasin ada sekitar 3000 huruf lebih diwaca tenggene wong sing lagi sakaratul maut supaya nggo tameng benteng, supaya sing lagi cengap-cengap ora kegoda setan. Inilah pentingnya kita dadi menungsa pada sregep ngaji. Sregep ngaji. Mulane niki bulane Dzulqaidah, tapi kenapa tesi diajak halalun bi halalin padahal Syawale wis expired, Syawale wis kadaluarsa. Tapi kenapa esi diajak halal bi halal? Karena menungsa pancen langka sing sadar diri. Kadang-kadang duwe salah B ora gelem jaluk ngapura, apa maning wong sing ora duwe salah kadang-kadang sering angkuh, kadang-kadang sering sombong. Soale wong jaluk ngapura kue gampang, tapi sing susah kue ngapurani. Betul? Laras. Memang Gusti Allah Maha Pengampun. Saking welas asih Gusti Allah karo menungsa, nang hadis qudsi dijelasaken, ya ibadi hambaku, ngendikane Gusti Allah, innakum alladzina tukhtiuna billaili wan nahar. Nek sampean duwe salah rino kelawan bengi, asalkan istighfar njaluk ngapurane temenanan, bakal tak ngapurani dosa-dosane sampean. Allahumma. Sebelah kanan assalamualaikum. Dosane di ngapurani seneng nopo seneng? Mung gara-gara istighfar dosane diampurani seneng nopo seneng? Seneng. Tapi jebule kita seneng, setan krungu setane kelabakan. What is a kelabakan? Kelabakan is a ngededer. Ngededer kie bahasa Indonesiane kejang-kejang. Cara Harjosari Kidul apa? Kejat-kejat. Cara Cilacap ngededer. Kalau pingsan, kelenger, semaput niku otak nggak sadar tapi badannya lemes ora ubah. Tapi nek kejang-kejang otak ora sadar tapi awake bergetar. Cara wong Cilacap ngededer, cara Harjosari Kidul kejet. Ya ibadi hambaku, nek sampean gawe salah rino kelawan bengi, asalkan istighfar tenanan, tak ngapurani dosane sampean. Alhamdulillah. Tapi jebule setan krungu, setane kejet-kejet. Akhirnya setan terus pada gawe rapat. Jebule sing rapat orang mung lurah Sunita. Setan rapat pleno. Setane ngucap kayak keke, anu bekayu setan. Ya kepimen adene nyong lanang tan setan. Yuk tak pikir-pikir ya. Nyong dadi setan kok rugi nemen ya. Bisane nyong kan modale akeh nggoda menungsa. Supaya menungsa gawe salah,
supaya menungsa tergelincir gawe dosa. Aku nggone nggoda kuwi modale sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger adus keringet banting tulang setengah mati. Enteke akeh ge modale pirang-pirang. Lha kok wingi Gusti Allah ngendikaaken nek menungsane asal gelem istighfar dosa-dosane di ngapurane karo Gusti Allah. Nek kayak carane nyong pensiun gasik ngene dadi setan. Akhirnya bareng setan yang ngucap begitu, raja setan keluar. Siapa raja setan? Iblis namanya. Iblis ngucap, warga Harjo Sari Kidul setan kabeh. Ora usah tersinggung. Nek jenengan wargane malah nyong rajane kan repot maning gue. Wargane nyong setan kabeh. Tak wai ngarti sampean nek dadi setan ya setan temenanan aja setanan kok masa mu gara-gara istighfar sampean pensiun gone dadi setan ki nyong ndek ide ge kepimen carane menungsa nggone minta maaf karo Gusti Allah nang Gusti Allah maafe menungsa ditolak. Nyong duwe caranya adalah taghofaro menungsa njaluk ngapura ben ditolak nang Gusti Allah. Taghofaro minta maaf tapi pura-pura. Minta maaf tapi pura-pura. Sekedap saderenge lanjut. Iki panitia kula akoni Bu Lurah Sunita teng Tegal niku biasane jarang-jarang layos seamban-amban. Lah niki layos plus panggung niki letter T. Letter apa? Letter T ki pertelon ki lho. Apa perapatan? Perapatan digawe letter T, layos kanan kiri tengah ki dawa-dawane luar biasa. Tepuk tangan disit kanggo panitia. Sing keprok utangi lunas kabeh ya. Maka pedagang bakul ayo ngolet rezeki bareng. Tapi ana tapine. Pedagang pun wajib menghormati panitia. Dengan cara jenengan boleh berdagang tapi tolong jangan ngelangkai sikil-sikil kaki samparan plus ngelangkai kepala nih sirahe sing sami ngaji niki. Ngapunten sangat ingkang kathah. Kula ngertos jenengan golek rezeki tapi ayo bareng-bareng menghormati panitianya juga lah. Kados niku kan nun sewu sangat ingkang kathah. Jenengan ngelangkai sukune jamaah sampai ngelangkai pundake jamaah. Lah niku. Dados nyon pangapunten ingkang kathah. Kula menghormati jenengan golek rezeki, golek maisha, dagang temeriki. Tapi tolong panitia juga dihormati. Niki nggone nanggap kula nunggune suwe banget lho. Leres? 2 tahun 5 bulan nggone nanggo kula. Jan kawi tanggane meteng babaran nanti meteng maning gue. Nggih mboten? Lah nggih, dados sudah dipersiapkan segala sesuatunya mawon niki kata sangat menungsa nang selempedan ora keduman panggonan. Nah niki sami teng teras-teras warga padahal panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Dadi tolong para pedagang jenengan boleh dagang cari rezeki golek maisha tapi teng luar lokasi pengajian kersane mangke ngene ngaji saged kondusif sedanten. Cocok? Saya menghormati panjenengan saestu. Kula nggih kepingin dihormati kali panjenengan, kula ya kudu ngormati jenengan dengan cara berdaganglah sesuai dengan kapasitas panjenengan sebagai bakul. Sami-sami golek rezekine tapi wajib saling menghargai. Cocok? Sepakat? Setuju? Lewian Syawal klambine. Nah, kok disi sabar ya. Sing klambine anyar gelange sekelek. Ora sabar kepingin nabung kok dhisik sabar. Tak paringi abang. Kersane ibu-ibu ben kompak.
lewian Syawal klambine tuku nang emol tuku nang lepar puasa moga pada sadar utang puasa kudu tiba ya Rasulullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibi salawat sareng-sareng moga salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah habis Syawal halal bihalal karo sing kenal lan durung kenal lepar puasa dosa pada ical lakune sae tekan ing ajal irma salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah pengajian salam salaman sing tukaran maaf maafan sing sae tambah keberkahan sing tesi jomblo aduh kasihan sholawat salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Sallu ala Nabi Muhammad. Yang ungu-ungu wajahnya juga yang unyu-unyu. Sing ali-aline sekeong-keong. Gelange pating kerimpingan tekan kelek. Derek seneng niki rebana dari mana? Oh, dari mriki. Ya Allah bahasanya apik dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki semangat banget klambine dadak anyar niki. Ih, tepuk tangan dulu dong. Rebana Banjar Harja Kidul. Alhamdulillah. Oh ya Harjosari. Banjar Harja niku Brebes, Banjar Harja Harjosari Kidul. Ini saya sawer dulu monggo. Masya Allah. Dadi katon sing sebelah kiri keroncong ya Allah. Derek seneng kula seneng kok ibu-ibu gelangan rasa mawi isin niku celengan. Celengan.
Jenenge ibu mbok ana butuh dadak. Putrane nang pondok tiba-tiba butuh harta kathah. Karena celengane emas didol dingin sementara, insyaallah bisa melu ngrewangi nggih Bu nggih. Sing durung gelangan ya ora masalah, sing gelange disimpen ya muga-muga sing barokah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus. Sampai jam pinten mangke? Jam pira? Ya sing manusiawi. Nanti jam 5 sore. Masya Allah. Salat asare setengah 6. Modele Harjo Sari Kidul. Salat asar jam setengah 6. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Taghofaro jaluk ngapura tapi pura-pura. Pura-pura cara Harjo Sari Kidul napa? Apen-apen, cara Cilacap etok-etok, cara bahasa Sunda api-api, cara Temanggung gen moro sepuhe kula, mertuane kula akhinal kiram, Romo Kyai Haji Usman Ridho, ki cilik ireng rongos iki mantu kiai. Cara Temanggung etok-etok, Cilacap etok-etok, bahasa Sunda api-api, bahasa Harjo Sari Kidul apen supaya menungsa minta maaf karo Gusti Allah ditolak, setan gone nggoda taghofaro jaluk ngapura tapi apen-apen. Apa anak wong ibadah jaluk ngapura minta maaf apen-apen ana? Onten akeh, termasuk sing lagi ngomong sing jilbabe biru nganggo klambi batik biru, ngakune ceramahe ikhlas jebule karo ngarep-arep amplop. Apen ana sing lebih parah maning, lebar salat lebar sembayang dheweke nggone njaluk ngapura karo Gusti Allah sampai nangis. Ya Allah, kurang apa nyonggone dadi wong lanang, nyoya sregep nyambut gawe go nyukupi kebutuhan, yo nyong semangat golet rezeki go nyukupi kebutuhan anak dan istri, nyong ya ahli sembayang 5 waktu ora ketinggalan, sholat Jumat ya arang-arang, ya iyong seminggu sepisan, nyong aling ibadah tapi anake nyong deneng ora soleh-soleha, nyong rajin maca Quran tapi anake nyong nakale kaya preman. Wong bapane seneng maca Quran, lah anakku diparingi duit kon go bayar sekolah malah go tuku gendul. Nyong rajin ibadah tapi anake nyong kakean pola, nyong salah apa ya Allah, nyong dosa apa? Kon dadak takon londonga minta maaf kok, nyong salah apa, nyong dosa apa? Niki yang dimaksud taghofaro jaluk ngapura tapi apen kesi mandan mending gue rajin sholat, anaknya diuji nakale ora karu-karuan. Anak sing lebih parah niki maaf jenengan sholat Gusti Allah ora untung, jenengan ora sholat Gusti Allah ya ora rugi. Ning sholat niku dudu untung rugine Gusti Allah, tapi sholat kita niki lagi sekolah, kita ibadah kuwi lagi sekolah. Puasa Ramadan lagi sekolah, maca Quran lagi sekolah, bayar zakat niku sekolah, haji umroh niku sekolah, kelakuannya apik lagi sekolah. Kenapa kita sekolah? Kan Gusti Allah bakal maringi ujian. Nek sekolahnya pinter, garap ujiannya bener. Nek garap ujiannya bener, mangke saged lulus jadi hambane Gusti Allah. Nanging ana menungsa sholat ora pernah, berarti ora pernah sekolah. Lah kok ngarep-arep ujian? Sekolah ora kon diuji. Sholat babar plotas pengajian radoyan,
ngomongnya ala wateke ala sifat ala serenge padu pamer pelit medit medidil bakil kucing jelantir kayu pil kudanil bareng kena musibah kok dheweke ngucap kayak iki ya Allah nyong salah apa dene ujiane nyong berat temen sapa sing nguji sekolah ora ujiane tagofaro jaluk ngapura tapi apen apa maning wingi pas bada ngidul fitri akeh wong jaluk ngapura apen sapa sing kerudungan urung sing kerudung biru tok ora rata-rata ibu rumah tangga istri minta maaf karo suaminya wis jaluk ngapura setahun sepisan gone jaluk ngapura pancen dramatis karo nangis ayang embeb ngaturaken sugeng Riyadi kula nggone dados istrine panjenengan mesti kula niki ya ana lupute pramila teng dinten Riyadi menika mbok menawi wonten salahe kula dados tiyang istri nek wonten salahe njaluk ngapura nek njaluk ngapura kok nganggo nek kowe kalau ke pegaweane wong lamun kan isine jikalau andai kata saumpama mbok menawa gambaran nek kowe barang urung dilakoni njaluk ngapura kok nganggo nek niku disebut tagofaro minta maaf tapi apen ana sing lebih parah maning dume kanca kentel jarang ketemu sekali ketemu pas lagi ibadah ketemu kancane Kang kosong lagi minta maaf nganggo bahasa nek ana saleh nyong njaluk ngapura kuwi kegoda setan kuwi lho kok malah lebih parah Kang kosong jangankan sampean setan krungu be malah setane kaget karena setan orang ngajari ke gue malah nasi lebih parah maning maka walaupun bulan Dzulqa'dah kita diajak halal lebih halal supaya kita niki ngerti carane minta maaf bu sebelah kiri assalamualaikum masih sadar alhamdulillah keduman snack orang keduman mulane melu urunan sing tengah nganti tekan buri assalamualaikum Masya Allah ke sampai belakang harus sering dicek kodam nek ora dicek kodam kuatir nyong ngantuk ora kewenangan yang ngantuk sih nikmat tapi kan ngantuk kan kebangetan gedang keluduk godonge sengkleh wong ngantuk lambene gedang keluduk dipangan uler wong ngantuk mangap karo ya pinter-pinter sampean Bu minta maaf niku ono aturane salah satu aturannya adalah menceritakan kepada yang dimintai maaf dosa mana yang diperbuat nek ora cerita ya Singapurane orang ngerti dosa di sing dimaksud dasare teng kitab namanya Al-Ibris anu ngajene nganti jam 5 sore kan ya mong takon trok nyong jebule kitab Al-Ibris menceritakan riwayat yang riwayatnya juga jebule nang kitab wong Kristen gini ku kitab Injil utawi kitab Bible dijelaskan ceritane awal mulane kembien ana seorang nabi arane Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud niku seorang nabi plus seorang raja. Saking sugih Nabi Daud gone dadi raja, prajuritnya Nabi Daud jumlahnya ribuan prajurit. Dan ternyata sekali Nabi Daud sholat, niku nek sholat nang langgare kiambeke, namu sholane dheweke. Lah ternyata nek sholat niku dijaga karo 3.000 prajurit. Saking kepingine nek sholat niku khusyuk, mboten diganggu sinten-sinten.
Dan ternyata saking sugih, saking kuasane gone dadi raja, Nabi Daud alaihissalam punya istri jumlahe 99 guys. 90 bahasa Indonesiane 99, bahasa Harjo Sari Kidul 90 sangat. Ya apik. Nek mawana bahasa dari mana, dari mriki kiana bahasa 90 sanga. Apik nemu bahasa anyar. Istrinya Nabi Daud jumlahe 90 sanga guys. 90 sing jomblo-jomblo batin. Ya Allah, istri kok jumlahnya 90 sanga, lagi nyong sing jomblo siji bedurung kelakon. Lah Nabi Daud kok orang nguman-ngumani 90 sanga kayak lurah sunita, lurah ping telu. Ya Allah, Bu Lurah sudah 3 periode Bu Lurah. Masya Allah, niki kalau nembe sumrep loh, wanita berdikari sampai 3 periode selawas-selawas dadi lurah berarti dicintai karo masyarakat. Tepuk tangan dulu. Saya berarti periode yang ketiga niki berjalan sudah berapa tahun Bu Lurah? Baru 2 tahun. Berarti tetap sampai 6 apa 8 tahun? 8 tahun. Ya Allah, jangan ora bosen lur. Lurahe maksudnya putra ngendika mboten wong tak niati menika nggo ngibadah. Kula ngabdi karo masyarakat Mbak mumpuni pantesan tek deleng Bu Lurah ora ana pentrol-pentrol ali-ali babar blas lurahe. Kayonge ngene dadi lurah 3 periode ke ora balik modal kowe. Boro-boro balik modal malah tombok kaya-kayane dina-dina. Tapi mestine ya dicintai karo masyarakat karena kesederhanaannya. Atur nuwun Bu Lurah. Senajan panjenengan tiang istri, buktikanlah bahwa tiang istri dipimpin kali suami yang baik menjadikan istri wong wadon sing independen. Tepuk tangan sepindah oleh kangge Bu Lurah. Pan matur nuwun Kiai kersa bimbing Bu Lurah. Mestine tiang istri ya kata sangat kekirangane, tapi Bu Lurah sering sowan kali Pak Yai, sowan kali guru, dibimbing kali Pak Yai. Matur nuwun kersane amberkahi pengaosan dinten menika. Amin Allahumma. 90 sanga guys. Sit, nyontok pindah ringana ya, ben sebelah kanan ngerti. Assalamualaikum. Nabi Daud bojone 90 dan jebule Nabi Daud niki politike uripe 3 dina. Dina pertama khusus Bu radi mundur sekedik pareng nggih. Heeh, jan angger. Wong wadon angger anake wis 3 nah bokonge amba-amba kaya gue ya. Niki ben boten keidek sukune jenengan. Dan jebule Nabi Daud niku punya aturan 3 hari. Hari pertama khusus ngurusi kepemerintahan wong piyambake raja. Hari kedua khusus nggo salat dan tidak mau digoda karo sapa-sapa ora gelem diganggu. Hari ketiga khusus untuk melaksanakan pekerjaan rumah, melakukan karo 90 sanga bojone. Ya Allah, 90 sanga kok dikerjani sedina. Ya Allah, sing liftike abang kaya iwak mujair ngucap kayak gini. 90 sanga kok sedina apa ora teol? What is a teol? Teol niku napa? Kesel. Oh, saking capeknya nganti teol. Oh, dadi angger mumpuni ceramah kesel sing teol apane? Cangkeme. Ki nembe iki. Selama pengajian baru kali ini ada jamaah dan nyangkem nabunya iki nembe anak. Yakin ya Allah, ini cangkem nang barang. Ki sing arep dhewe iki kene iki. Lah dan jebule Nabi Daud alaihissalam satu ketika
pas lagi melakukan kunjungan kenegaraan, Nabi Daud pernah ngucap kayak iki, ya Allah, bojone nyongko nembe 90 sanga. Nembe kok 90 sanga. Dening tanggung nemen ya. Ki kuwi. Jadi 90 sanga tanggung Pak Banser. Jebule Nabi Daud pancen punya hajat, kepingin genepi bojone yang tadinya 90 sanga supaya jumlahnya dadi 1. Sewaktu melaksanakan kunjungan kenegaraan tanpa disengaja, Nabi Daud niku kepapasan karo wong wadon yang cantiknya luar biasa. Gede dhuwur lencir kuning, irunge bangir mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, meringis-meringis, ayune persis kayak mumpuni. Ngene surak-surak kayak ora terima nemen yakin. Saking cantiknya nganti semok, denok, montok, nganggo kol-kolah kubruk sekalian, Bu. Saking ayune Nabi Daud merusak bisa langsung kepincut. Akhirnya ngutus karo Intel, karo Babinsa, Babin Kamtipmas. Kon goleti kuwi sapa wong wadon ayu. Bareng digoleti, setelah ketemu alamatnya, ternyata kue wong wadon ayu statusé wis duwe bojo. Siapa bojonya? Bojonya bernama Urian bin Hana. Siapa Urian bin Hana? Prajurit tentarane Nabi Daud kiambek malah. Tapi prajurit kroco, ya cara tentara ya status pangkatnya tesi kopral. Tapi saking krocone dadi kopral kaprel. Tapi kan bojone ayu. Sampai-sampai Nabi Daud tekan ngomah gue kepikiran, ya Allah, kayak wong wadon bokong kok metol-metol kayak ngawe-awe rasanya ya. Mana bokong melaku kok 150. Tapi sayangnya kau wis duwe bojo. Kayak kepimen carane supaya iki wong wadon sing wis duwe bojo tapi ayu ben dadi randa ki kepimen nggih. Disitulah awal mula dosane Nabi Daud sing akhirnya badhe kula critakaken niki. Sing akhirnya Nabi Daud tanpa sepengetahuan kepemerintahan manggil karo Urian bin Hana teng kerajaan, dan jebule tanpa sepengetahuan ajudan yang liyane ternyata Nabi Daud ngangkat derajat si Urian bin Hana yang tadinya kopral dadi jenderal. Tanpa prestasi, tanpa ilmu, tiba-tiba dilantik jadi jenderal. Ya Urian seneng-seneng bae orang modal, tiba-tiba jadi jenderal. Jebule barang anak pengumuman datang perang, Nabi Daud ngutus karo Urian bin Hana, jenderal anyaran ken maju teng medan perang. Tanpa ilmu, tanpa pengalaman, Urian bin Hana dengan gagahnya masuk teng medan perang, maju ngarep dewek, ketebas pedang mati kasih dewek. Tapi kan matine nang medan perang, matine mati syahid, langsung ditanggung sorga. Tapi sing akhire bojo wadone dadi janda, langsung dinikah teng Nabi Daud, dijadikan istri yang nomor 100. Bareng dinikah nembe 2 wulan ana insiden kejadian. Ternyata Nabi Daud alaihissalam pas lagi sholat teng musolane kiambake, dijaga 3.000 prajurit lebar sholat agi wirid dzikir. Ternyata terdengar suara ribut teng serambi musola. Merasa terganggu Nabi Daud keluar saking musola, dilihat ternyata suara keributan itu dari 2 orang laki-laki dewasa sing lagi padu tukaran. Akhirnya Nabi Daud ngucap, bapak-bapak, sampai nek arep ribut, kowe aja ganggu wong ibadah. Lu gelut kurang musolane wong. Arep gelut ke aring lapangan Harjasari Kidul ben tontonan wong Harjasari kadang-kadang rasana musolane wong. Akhirnya salah satu dari 2 orang laki-laki niki terus jawab, ya Nabi Daud alaihissalam, duhai raja kula, lo nyun pangapunten iki, lo ganggu jenengan ngibadah. Tapi kepimen nyong ora gelut Nabi Daud, nyong tek pilalai gelut tek lakoni merga nyong miskin tapi nyong de harga diri, nyong larat pancen, tapi aku duwe harta wedhus setunggal-tunggale tril kok direbut karo wong lanang iki sing wedhuse wis 90 sanga. Nabi Daud krungu kados niku
langsung gemyobos keringat dingin wajah pucet keringetnya sejagung-jagung. Akhirnya Nabi Daud langsung balik maring kerajaan, umpetan nang jero kamar nang jero kemul. What is a kemul? Kemul is a selimut. You know kemul? Yes, I do Pakdel. Barang umpetan nang jero kemul Nabi Daud gemeter. Ya Allah ya Rahman. Kaya nek miki. Oh sing lagi tukaran rebutan wedhus ke udu menungsa. Nyong yakin kae wong loro udu wong. Tepat jawabannya Nabi Daud. Ternyata dua orang laki-laki sing lagi ribut rebutan wedhus memang bukan manusia, tapi jelmaane malaikat Jibril dan malaikat Mikail yang diutus oleh Gusti Allah kon negur Nabi Daud karena ora pantes. Masa seorang nabi kok nganti ndek politik elek. Lagi wong Harjasari Kidul Pak Banser be pinter. Pintere Pak Banser umpamane jatuh cinta karo bojone tanggane. Pak Banser ndek prinsip jambu alas godhonge ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, belum janda jangan di. Ini pinter-pinter jenengan nganggo aturan. Lah Nabi Daud ora nganggo aturan. Ngangge politik busuk sing akhirnya malaikat Jibril malik maring bentuk semula mlebet tenggene kamare Nabi Daud kanthi ngucap Daud metu ngene temoni nyong ke Jibril masa bojone 100 cemen sampean metu ngene metu saking kemul si gemeter nggih malaikat Jibril ana dawuh napa yang weruh jenengan deg-degan pating teratap rasane ra karu-karuan enten dawuh napa malaikat kowe ngerti nyong tekan ngene kowe salah Pak nggih kula ngertos apa salahmu ngerebut bojone wong. Salah apa bener tapi mandan salah. Kepriwe ceritane ana bener mandan salah Bu Daud. Malaikat Jibril nyong kan nikahi Randa. Apa salahe nyong bojo karo Randa kuwi salahe nang endi? Wala Bu Daud, ora salah sampean nikahi Randa. Tapi politikmu gue sing marakna dosane sampean gedene luar biasa. Siki njaluk ngapura kowe karo Urian sebab Urian mati kowe gara-gara politikmu. Keprimen aku njaluk ngapura malaikat kan si Urian wis koit nyong ngerti si Urian mati tapi tak kowe ngerti sampean Gusti Allah ora bakal ngapurani dosa-dosane sampean nek sampean durung di ngapurani karo Urian mangkat siki kowe maring kubrane Urian jaluk ngapurah kana sing tenanan oge sedika dawuh malaikat mangkat maring kubrane Urian terus uluk salam assalamualaikum. Ternyata Urian teng kuburan jawab waalaikumsalam sabah nyong sabah Daud sabah nyong Daud mantan rajamu. Mau nek Urian lagi turunan langsung lenggah. Ya Allah, ketiban daru niki kula. Ngimpi napa kula? Kuburane prajurit Keraca kediziari karo rajane. Wonten dawuh napa jenengan tindak teng kuburane kula? Ngeten Urian. Aku arep njaluk ngapura karo sampean. Jenengan raja kula prajurit Keraca, jenengan mboten gadah dosa kali kula. Ora ada dosa? Mboten. Ya wis nyontak balik. Monggo. Akhirnya Nabi Daud pulang, tapi baru 7 langkah saking kuburane Urian, malaikat Jibril muncul keting ngucap stop, Bu Daud. Wis jaluk ngapura kowe karo Urian. Wis kok cepet temen. Malah nyomiki jare Urian nyoran de dosa. Walau Daud jaluk maaf, kowe cerita karo sing dimintai maaf. Dosa mana yang diperbuat? Salah mana yang dimaksud? Supaya Singapura ini jelas. Nek kayak gue ya orang ngerti yang gara Urian mati gara-gara kan balik maning. Jelok kabur Singuran. Ya. Balik maning. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa maning? Nyong. Nyong sapa?
Daud. Loh, kok tawon kemit silite kuning. Miki pamit saiki balik maning. Iya Urian. Ngarep cerita karo kowe tapi aja dipenggadis jogone ngomong. Sebisanya kowe duwe dosa gede banget karo sampean. Merga sampean turi panjenengan. Aku kepincut karo bokonge bojone sampean. Rasa-rasane bokong kok metol-metol gede ngawe-awe rasane aku kepincut. Mulane akhirnya ngerti sampean ki prajurit bodoh kroco. Tapi sengaja teklantik jadi jenderal supaya nang medan perang mati. Alhamdulillah mati temenanan. Mulane tak kowe ngerti saiki bojone sampean wis tek nikah nang nyong gara-gara nafsune nyong. Mulane nyong njaluk gapura karo sampean Urian. Dosane nyong gede banget karo sampean Uri. Tapi setelah Nabi Daud cerita jujur, satu patah kata pun Urian teng kuburan orang jawab apa-apa. Kenapa mboten jawab? Mangkel kelewat mangkel. Kecewa saking kecewane Bu, mboten jawab malih. Diriwayataken teng kitab Al-Ibris, Nabi Daud akhirnya nglampahi taubat teng kuburane Urian 40 dina nangis tanpa henti. Sing diriwayataken tangisan Nabi Daud malik dadi sungai, dadi kali. Sing banyune gemricike minangkani banyu eluweh mripate Nabi Daud alaihissalam. Sing akhire dina ke-40 Nabi Daud menerima jawaban saking Urian. Daud, nyong wis ora nyebut raja maning karo sampean mergo ora pantes sampean dadi rajane nyong. Tak kowe ngerti ya? Istri kowe ageman, elek apike wong wadon tergantung bojo lanange. Nyong wong melarat, tapi nyong bisa didik apik bojo wadonku. Tapi sewaktu uripku nek nyong ngerti sampean arep ngerusak rumah tanggaku, tek pacul disit gulumu nang nyong. Ora urusan sampean raja, tapi nek sampean arep mosak masek keluargane nyong, arep ngeriwugi keluargane nyong, lo asik gue santai, lo usik gue bantai. Nyong de harga diri kok. Melarat kayak gini nyong duwe kehormatan. Tapi kepimen maning nasi sudah menjadi bubur. Aku terlanjur ngatang-ngatang dari badang. Tapi ya matur nuwun nyong matine mati syahid. Dadi nyong nang kuburane kepenak wis ketemu widadari sing ayune ngungkuli mantan bojoku. Kepremane nyong wis mati yang anake. Silakan bojone nyong timbat. Ikhlas sapora sampai nangger bojone tak nikana nyong. Kas. Kenai temenan ikhlas sapora, temenan. Jarene ikhlas kok ngegas-ngegas, mangkel nyong. Ternyata wis minta maaf pun Bu, wis cerita jujur. Urian niku tesih kelewat mangkel. Pancen bener Bu, minta maaf niku gampang. Tapi paling susah niku memaafkan. Ngucape gampang, tapi ketika kita ikhlas memaafkan, ketemu wong iku maning kemutan kok rasane larane ati kana nggone ngelek-elek kita. Nggih napa mboten? Ikhlas tapi akhirnya kita waspada. Ikhlas tapi ngger ketemu maning kadang batin lambe tropis nggih, lambe sing weruh apa bae lambe ngenyis nggih. Kemutan akhirnya dadi waspada. Mulane teng penghujung dialog antara Nabi Daud kali Urian, si Urian niku masrahakan ya wis ngana kepimen maning ya wis beda alam, ora bisa balik maning nyong maring alam dunya. Ngana bojone nyong dirumati sing bener. Memang diriwayataken istrinya Nabi Daud yang ke-100 dadi wong wadon sholihah karena dididik apik karo Nabi Daud alaihissalam. Saking cerita niki bahwa minta maaf niku aturane cerita karo sing dijaluki ngapura. Dosa mana yang diperbuat? Lah hari ini wingi badang Idul Fitri, wong sungkeman ki wis jarang siki. Nggih mboten? Kenapa sungkeman minta maaf saniki jarang ora kaya mbiyen? Karena zaman saiki minta maaf ditulis lewat HP. Lah badasan niki kan kerasa mung sedina.
nek biyen 7 dina mubeng sak RT ku ora pragat-pragat Bu, boleh minta maaf. Lah hari ini zaman akhir badak ki kerasa mung sedina. Isuk salat Id, lebar salat Id tekan ngomah mangan opor ayam. Lebar mangan opor ayam nganggo klambi anyar burgundi sing diutang naring pundi-pundi. Bareng wis klambi anyar, jam 8 isuk fashion show. Pamer klambi anyar. Mengko jam 11 bali ngomah karo pesen bakso, jam 12 wis nganggo daster. Zaman akhir badak mung sedina, ngin badak wis sebulan suntuk. Mulane hari ini warga komplek musola Sirotol Mustaqim niki lagi maringi ngerti halal bihalal orang mung nanggone bulan Syawal. Maaf memaafkan, minta maaf pun teng tiap dina, tapi minta maafnya pun pakai aturan. Inilah kami keluarga besar kompleks Sirotol Mustaqim yang sedang berusaha untuk jogo pengadatan ingkang sae. Muga-muga istiqomah dalam kesaenan. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungso dicuba kelawan kesenengan lan kemewahan uripe sarwa kecukupan kepinginane keturutan dheweke ngomong kanthi gampang iku kanugrahaning pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran. Sholatullah salamullah ala Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi ya Rasulillah wa kulli mujahidillah di ahlil badri ya Allah. Angin menawa manungsa dicoba uripe rekoso dheweke njur padha kandha jarene Allah ora tresna anggepe tongane ora pernah dikabulne. Saben dina mung Rasulullah pretahe njur disepelekno. Saben dina mung Rasulullah pretahe njur disepelekno. Sholatullah salamullah ala Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Elinga para manungsa aja kandha Allah gak tresna. Sugih dudu ukuran mulya, melarat dudu ukuran ina. Sugih melarat ujian tumrap wong sing padha iman. Menawa sugih tasyukura, menawa melarat dosa bara. Menawa sugih tasyukura, menawa melarat dosa bara. Sholatullah salamullah ala Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad.
Ibu-ibu jilbab coklat yang cocok dan memikat meriksane grup rebanan niku ngucap rebanane apik ya. Iya saya lho niki luar biasa latihan kados niki berapa bulan nih bertahun-tahun pancen leres. Ibu-ibu niku kan biasane urusane kathah. Wanita karir yang sesungguhnya adalah ibu rumah tangga sing rika-rika tumang ngopeni bocah asa-asa ngombe gerabah ngombe pakan bocah sekolah barang keselesaian bengine gelem melumah niku wanita karir yang sesungguhnya niku. Lah kok disempetaken latihan grup rebana ngeten niki ya Allah matur nuwun sangat tepuk tangan sepindah malih seneng kula nggih puas niki diringi grup rebana apa malih ibu-ibu yang luar biasa berdikari njejan matane nyong muraring gelang bae kayak gitu. Ora apa-apa ora saisin yang seneng gue celengan celengan nganti muncrat nggih moga-moga rezekine sing barokah. Jebule latihan kados niki bertahun-tahun pancen leres kepingin mulya ya kudu gelem rekoso. Lah kepingin mulya ora gelem rekasa jununu fununu wong edan kuwi werna-werna. Kepingin pinter ora gelem sekolah jununu fununu edan. Kepingin sugih ora gelem kerja jununu fununu edan. Kepingin dadi wong alim ora gelem salat ora gelem ngaji jununu fununu edan. Kepingin manjing swarga ora gelem salat jamaah jununu fununu edan. Wong lanang mung arep-arep BLT karo PKH jununu fununu. Sampeyan lho sing matur donya ora ana wong mulia tanpa rekasa kabeh ana perjuangane. Sing kepenak jenengan kari nyawang jenengan weruh mumpuni gampang nyekel mik ceramah kari mangap nampa amplop kepenak ora kepenak ning untuk bisa nyekel mik kula belajar latihan ceramah kawit umur 8 tahun kula kelas 3 SD kula latihan ceramah wis sedurunge bisa ceramah umur 5 tahun angon wedhus dingin temenan bisa ceramah kudu angon wedhus dingin supaya napa nggarap mental liyane bali sekolah adzan asar apa nggih Bu dereng iki kupingnya ora budek ya. Adzan asar kanje kita pirengaken adzan asar niki sing paling gasik saumpamane bar adzan asar niki wonten adzan malih kita ngangge patokan pun menghormati adzan sing paling gasik ngaten nggih Bu. Shallu ala Nabi Muhammad.
mboten nonton suarane adane mantap-mantap. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya kaparingan umur ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah sing beto manfaat. Salatnya wajib, ngajinya wajib. Ngendikane Allah innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Mula karena kita sudah mendengar adzan asar, monggo kula panjenengan sedaya sakniki niat salat asar tansah jroning ati sakniki. Monggo. Kenapa kok kita niatnya sholat asar sakniki? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Mula mangke sak dibare ngaji tekan ngomah lenggarin ngeringaken keringat. Habis keringet kering jenengan ambil wudhu langsung melaksanakan sholat asar. Soale nek nang jerone ati ana niat nyepelekaken hal wajib niku jare kitab arane Sulamut Taufik dijelaskan murtad khofi. Napa niku murtad khofi? Murtad sing imane rusak separo. Dadi murtad tapi setengah imane rusak separo. Gara-garane ngelakoni sing wajib tapi nyepelekna wajib. Contoh niki, contoh. Duwe utang puasa Ramadan 2024. Ternyata 2020 wis manjing Ramadan, jebule utang Ramadan 2024 durung dibayar, durung dikodo. Tapi wis nglakoni puasa Ramadan tahun 2020 niku diwastani murtad khofi. Setengah imane rusak gara-garane jalanan ibadah wajib tapi ya juga menyepelekan ibadah wajib kodok Ramadan tahun 2024. Lah terus kepimen mumpuni kena kelalen, maka sakniki di luar bulan Ramadan jenengan cepet-cepet nyarutang kodok Ramadan sing tahun 2024 dingin. Disarutang dengan cara ngucap 2 kalimat syahadat, kata-kata eling karo Gusti Allah, terus ngelakoni kodok Ramadan sing tahun dingin rumihin. Supaya kula panjenengan sedaya mboten diwastani murtad khofi niku wau. Kita taubat mergo memang sepisan durung ngarti. Wis ngarti tapi menyepelekan. Lah niki kudu akeh-akeh taubate. Mula singkirane wingi bulan Ramadan kok lagi hamil, lagi menyusui, maka tetap dianjurkan nglakoni puasa kalau badane kuat. Dengan cara ketika sahur pas puasa niku panjenengan sedaya makan makanan yang bergizi. Diniataken ibu hamil nglampahi puasa, insya Allah saripatine wong sing lagi hamil njur puasa dadosaken imane tambah kuat nggo cabang bayi. Tapi jenenge menungsa kan fisiknya beda-beda. Wis bisa syukur banget mangan segane lancar jenenge wong meteng. Lagi wong hamil apa maning trimester pertama mangan segabe metu maning kadang nggih Bu. Ana sing ngidam kepengin rujak, kepengin pelem, kepengin nangka, kepengin ngelus endas lokomotif. Malah ana wong meteng ngidame niku kepingine weruh bojone ki rasane jelek banget ya ana. Nggih Bu nggih. Sampai-sampai ora bisa doyan mangan babar blas sampai diinfus nganti trimester akhir tes mangane angel nggih wonten. Maka kalau ibu hamil, ibu menyusui karena memang badannya lemes banget boten saged nglampahi puasa, boleh membatalkan puasa dalam rangka saddul hayyah. Napa niku saddul hayyah? Nyambung nyawa. Ketimbang malah dipaksa puasa malah dadi repot, malah akhirnya ngerepotaken sing liyane, maka boleh dalam rangka nyambung nyawa saddul hayyah. Tapi ketika di luar bulan Ramadan, ibu-ibu hamil yang ketika bulan Ramadan kok memang ora bisa nglakoni puasa dan memang ora puasane niku gara-gara badane lemes,
berarti di luar bulan Ramadan hanya berkewajiban mengqadha alias nyarutang puasa Ramadan. Tapi kok waktu lagi pas bulan Ramadan ngucap langkonek nyong puasa sih, bayine nyong ora ulih gizi, malah bayine nyong tersiksa, nyong tek batal nabailah, nyong kuatir karo bayiku. Maka di luar bulan Ramadan ya mengqadha puasa Ramadan plus bayar fidyah. Soale wis kuatir karo nyawane wong liya, ya kuwi nyawane si bayine, udu nyawane dheweke. Ataupun nun sewu, ya kuatir karo nyawane dheweke, ya kuatir karo nyawane jabang bayi, ya mengqadha puasa Ramadan, ya bayar fidyah. Dados panjenengan menawi kirane Ramadan lagi hamil atau lagi menyusui, diniataken sadul hayah nyambung nyawa karena memang si ibu ya guys sing lakoni badane lemes. Plus maning ketika anak bulan Ramadan bapak-bapak kerja berat, dianjuraken sih gone puasa ora mawi dadak gawe alasan kerjane dadi ora profesional. Tapi kena wong kerja ora kabeh kepenak. Kayak si namung lenggah nang kantor sing jalan pikirane. Ana wong kerjane niku dadi kuli bangunan, dadi kuli batu. Kenapa kok Ramadan tetap kerja? Nah, nek ora kerja ora ana pemasukan, langkah sing dimasak. Jadi walaupun puasa Ramadan tetap dadi kuli bangunan, tapi niatnya tetap puasa harusnya. Ya gue ketika sahur piyambake makan makanan bergizi. Lah wis diniati syukur saged kuat jebule ngungsungi bata, ngaduk semen, ngaduk bahan, nganti gawani pirang-pirang ungsungan, lemes dehidrasi, maka ketimbang masuk rumah sakit dadi repote uang, repote keluarga, maka boleh membatalkan puasa sama dalam rangka sadul hayah nyambung nyawa. Di luar bulan Ramadan wajib mengqadha nyarutang puasa Ramadan. Maka sakjane Islam niku luar biasa. Mboten nonton yang namanya Islam niku ngibadah memberatkan hambanya niku mboten. Ora nana ceritane wong puasa njur dadi mati gara-gara puasa kuwi ora nana. Malah wingi anak paling tanggane nyong lebar puasa nyarutang qadha niku pas buka puasane ngombe sirup, habis ngombe sirup terus kejang-kejang jebole kesirupan. Boten nonton kabar berita wong puasa terus mati gue ranana. Justru dokter saking Jepang Osaka niku melakukan penelitian, ternyata tidak makan, tidak minum, tidak ngemil apapun, mengkosongkan lambung selama 15 jam adalah dalam rangka mematikan sel-sel stroke, sel-sel kanker. Nek tambah maning nganti 16 jam maka bisa terbebas saking penyakit karena lambungnya niku diistirahatkan. Niku malah saking sains langsung sampai-sampai dokter niku sing melakukan penelitian dapat penghargaan Nobel. Mulane ora nana jenenge Islam niku ngibadah syariat kuwi dadekna menungsa berat kuwi langka. Sampai-sampai hanya teng agama Islam ngibadahi niku masuk akal. Bukti nyata niki maaf kula pernah pas lagi anu ke ngajine nganti jam 5 sore kan. Iya mung tak kontrok nyong. Pas Ramadan 2017 kula mangkat tenggene Indosiar. Sedikit informasi, 2014 kula lomba tingkat nasional, 2017 tingkat Asia, sama-sama teng Indosiar. Sedikit informasi dan flashback, satu-satunya dai Indosiar yang juara satu berulang kali hanya Mumpuni Handayayakti. Sekali-kali pamer karo wong Harja Sari Kidul. Lah 2017 tanpa kula sadari ternyata saking Indosiar
ada program lomba Asia yang pertama. Nek biasanya kan lomba tingkat nasional toh, kayak tahun tahun niki tenggene bulan puasa niku tingkat nasional. Lah pas kula 2017 adalah periode lomba dai Asia teng Indosiar angkatan pertama. Kula dipanggil teng mriko. Ning satu kehormatan kula diparingi ditumbasaken tiket kereta api. Dados kula teng Indosiar numpak sepur, alamate teng Daan Mogot mriko Jakarta. Lah kula bareng numpak sepur arepan mangkat maring Jakarta lomba aksi tang bulan Ramadan, kula kaget numpak kereta nang stasiun Kroya, gerbong sing kula tumpaki kosong blong, mung nyung tok sing numpaki. Nyung batin orang main-main nggih Indosiar ya. Untuk peserta siji kok segerbong nyong batin mau depan nyong sangu bal-balan ki nang gerbong nganti bisa jengkelit ki nyong. Ternyata pancen bener wong ki ora pareng sombong, sekali sombong ki diwalik nang Gusti Allah. Lagi seneng-senenge foto selfie segerbong dewekan. Lah ternyata stasiun Prokerto keretane mandeg. Bareng mandek tiba-tiba gerbong sing kula tumpaki langsung kebek menungsa. Numpak kabeh maring gerbonge nyung lewi-lewi sing numpaki jebule wong Kristen kabeh. Ternyata Indosiar bookingaken tiket kereta teng kula karena pas Ramadan kan rame. Lah kula niku jebule diselempetna maring wong Kristen. Tapi ya tak syukuri akhirnya bisa tak ceritakan dadi pengalaman gue sampean lah, gue pengalaman niku juga tiba-tiba kebek wong Kristen niku, tapi alhamdulillah wong Kristen niku pengertian karena kalau tiang istri di depan saya 2 orang ibu-ibu niku adalah tiang Kristen, tadi sing lanang-lanang dipisah ngerti kalau nganggo jilbab. Lah kula teng bangku kiambekan ada depan akhirnya ngobrol mereka tanglet, Mbak mau tujuan kemana? Saya mau ke Daan Mogot ibu, mandap teng Gambir mereka teng Jakarta, saya mau acara lomba mewakili Indonesia. Oh ya, moga-moga berhasil sukses. Kalau balik tanya, lah panjenengan ini rombongan dari mana Bu kok rame banget? Iya kami itu aslinya Jakarta, tapi kami baru ziarah. Nyong kaget, wong Kristen nanti ziarah bareng. Yang gerana wong NU kok wegah ziarah kalah karo wong Kristen. Lah gue pinter jenengan. Lah akhirnya orang Kristen ada ziarah, ada. Lah habis ziarah dari mana? Kami habis ziarah dari Bunda Maria Kalibagor Banyumas, Caket Sokaraja. Lah akhirnya kula ngobrol-ngobrol asik nganti kula keturun, piyambake juga keturun, tapi dugi stasiun Brebes niku tiba-tiba tong-tong bleng adzan maghrib. Sing akhirnya kula lagi keturun dibangunkan karo wong Kristen. Mbak, udah maghrib, wayanya buka puasa. Akhirnya kula pas waktu niku karena dadakan gone diparingi tiket cuma bawa banyu air sabotol. Tak batalaken niku banyune anu nganggo banyu sebotol. Apa? Ya kerep-kerep nyung banyu air. Banyu marjan berapa? Ben jelas ki wong anu lagi ngomong karo wong Jakarta waktu kuwi dadi banyu air. Banyu air sebotol tak inum go batala puasa. Wong Kristen ngucap kayak gini, Mbak ini ada jaburan, ada cemilan, saya baru belanja getuk goreng dari Sokaraja. Nyong arep mundut tapi nyong kemutan dheweke wong Kristen. Nyong mandan ragu tapi wong Kristen ngerti nyong ragu. Tenang Mbak, ini getuk goreng halal. Tek nyong kaget, wong Kristen ngerti halal bareng ya. Wong Kristen ben ngerti halal lah, wong Islam korupsi kok nganti triliunan kan malah kalah karo wong. Lah iya, babi ngerti wong Islam kue babi kue haram. Tapi kenapa nyorok tanah tanggane kok tetep dipangan? Kan pada harame niku. Lah nyong akhirnya belajar karo wong Kristen niki. Tenang Mbak, ini halal lah. Tapi nyong kan balik tanya, sampean kok ngerti ini halal dari mana? Loh, tulisannya jelas getuk goreng asli Haji Tohirin. Kising goreng wis lunga kaji halal Mbak. Oh ya.
Sesimpel itu pikirannya wong Kristen. Akhirnya kula mundut 3 biji bareng kula mam kula ngormati wong Kristene. Akhirnya wong kana gue terus takon, Mbak maaf ya saya sedikit sensitif tanya, wong Islam itu kalau puasa emang berapa hari? Kita puasa 30 hari mandan sombong nyong 30 dina ya. Karena takon maning lah gue 30 dina setiap dinane orang mangan orang minum nyong tambah sombong gue. Kami itu puasanya dari tergelincirnya matahari sampai terbenamnya matahari, tidak makan, tidak minum, plus tidak kumpul karo bojo. Kabrap kumpul bojo wong payu rabi urung kumpul bojo. Lagi sing wis nikah be ora oleh kumpul bojo. Oh, hebat wong Islam. Nyong tambah sombong maning. Akhirnya karena aku ditakoni terus, saya balik tanya, ibu tanya terus. Kalau kami orang Islam ada puasa, apakah orang Kristen ada puasa? Ternyata karena jawab, kami wong Kristen ada puasa, khususnya kami ini Katolik. Oh, lah pana Kristen ana pirang golongan? Saya taunya hanya ada Katolik sama Protestan. Bedane kalau Katolik niku adalah Kristen paling tua dan ajaran paling bersih, bening, suci ngakune. Tapi nek Protestan kuwi sempalane wong Katolik. Bisane sempalan. Soale mien asline wong Protestan sing mendirikan kuwi wong Katolik. Ora cocok karo pada Katolik, akhirnya dheweke mendirikan agama dhewek jurusane Protestan. Gara-gara seneng Protestan gue. Oh, nyong batin berarti anggerana wong Islam seneng protes ya Islam Protestan gue. Batin trok tapi nyong. Lah terus bedane kalau kami Katolik sebelum hari Paskah kami itu ada puasa 40 hari. Lebih hebat maning gue. Lah Islam 30 dina, wong Katolik 40 dina. Karena lebih sombong kana. Lah terus modele puasa kepriwe? Nek kami puasane nahan nafsu. Ya padha nyobena nafsu, tapi beda, Mbak. Bedane kepriwe? Kami Katolik puasanya itu adalah puasa menahan nafsu kesenengan. Maksudnya keprimani gue. Contoh gue, Mbak. Nyong seneng mangan hamburger. Karena nyong seneng mangan hamburger, selama 40 hari sebelum Paskah saya tidak boleh makan hamburger, tapi boleh makan yang lainnya. Oh, kecil gue nyong kecil, tapi nang batin rok nyong. Oh, jadi puasanya gitu. Sit ben nyong ora salah. Berarti kayak gitu. Nyong seneng mangan tahu aci, ya. Sebelum Paskah 40 dina nyong ora oleh mangan tahu aci, iya. Sing nggo tuku tahu aci kuwi Mbak dikumpulan nggo sedekah pas hari Paskah diberikan kepada wong Katolik sing ora mampu. Oh ya, apik ya. Berarti sebelum hari Paskah umpamane nggih nyong seneng karo bojoku. Tapi karena lagi puasa selama 40 dina ora oleh seneng karo bojone dhewek, uli seneng karo bojone liyane. Untung nyoro langsung ditapluk gue. Yo ora kayak beda ceritane. Oh iya. Jarene puasa nafsu ya ujarku pada bae jebule ora. Sing akhire niki wonten cerita riwayat bahwa ternyata biyen zamane Kanjeng Nabi malah ada wong Yahudi, seorang ibu duwe anak. Ternyata ibu Yahudi kie uripe nang kompleke Mushola Sirotol Mustaqim. Ora, uripe nang gone kompleke wong Islam. Tapi dheweke Yahudi dhewek kowe. Ternyata anake nggone dolan seneng kembulan karo anake wong Islam. Satu ketika pas Ramadan anak-anak Islam puasa, si Yahudi ora puasa. Lah ternyata pas lagi ora puasa balik omah kanca-kancane batire akeh, si anak Yahudi ngucap, "Ma, mangan, Ma. Ma. Mangan." Jenenge bocah. Jaluk sededek senyet. Apa-apa jaluknya langsung lan di dalam gone jaluk banter nang ngarepe bocah-bocah Islam sing lagi, "Ma. Mangan." Lah ibu Yahudi ngerti anake njaluk mangan nang ngarepe wong-wong Islam lagi puasa, anake digeret lebok nang kamar diomongi kowe nek arep njaluk mangan jeneng arep bocah puasa. Ngerti ora kowe? Jebule ibu Yahudi senajan dheweke kuwi Yahudi,
tapi ngormati banget karo wong puasa. Nek jaluk mangan kowe jemberak-berak kayak gue. Maning-maning gue sumpel malah cangkemmu kowe nang. Galak banget gue nang ngormati wong Islam sing lagi puasa ning jaluk mangan nih. Ning kamar, mana bae kowe nang kene. Ibune maring dapur mundut piring sega sak lauke lengkap dilebokna maring kamar. Ki kowe mangan nang jero kamar. Nek mangane jero praket aja metu disit kowe. Engko nek wis mangane pragat, lambene dilap karo anduk kowe. Ben lambene ora mawi dadakan klimis rasa membulengak. Rungokna kowe nek ngomong. Temenan, bareng mangane rampunge pragat, ngene dahar selesai, metu maning karo kanca-kancane kaya dene wong lagi puasa, padahal Yahudi. Sing akhire ternyata Gusti Allah mesem, Gusti Allah tersenyum, ngutus malaikat Jibril mandap tenggene Kanjeng Nabi, memberitahu kepada Kanjeng Nabi, ana wong Yahudi hormat banget karo wong Islam sing lagi puasa Ramadan. Sing akhire Kanjeng Nabi beberapa hari kemudian tindak maring daleme wong Yahudi. Ditugeni, nun sewu ibu Yahudi niki kula sowan mriki kangge kepanggih kali jenengan. Gusti Allah Allahu yarham, Gusti Allah menika maringi pirsa dhateng kawula supados menyampaikan salam kali panjenengan. Pilih pangerane kula mriksani panjenengan wingi ngormati karo wong puasa. Lah akhire ibu Yahudi niki ngucap, "Loh, kula niki namung didik anake kula kon ngormati wong puasa. Kula mboten selebihnya, kula nggih mboten kenal karo sampean. Lan kula niki nggih nun sewu ora kenal karo pangerane sampean. Ngapain Gusti Allah pangerane sampean uluk salam nggih kula?" Nggih, karena Gusti Allah mriksani tulus atine jenengan didik anak ngormati wong puasa, maka kula nyampekaken salame pangerane kula dhateng panjenengan. Bergetar niku ibu Yahudi nganti brebes milih tanpa sebab, nangis ngguguk, sing akhire iki Yahudi terus mualaf mlebeten Islam derek Kanjeng Nabi. Kaya nang Indonesia setiap bulan Ramadan wong Kristen malah rebutan golek takjil. Lagi mulane kadang-kadang nang kota-kota gede wong Islam jam 3 sore kan lagi cengap-cengap apa mau? Lagi cengap-cengap gue, panas ngentrak-ngentrak, lagi ngelake luar biasa, jam 3 sore lagi lemes-lemese. Lah wong Kristen malah lagi rebutan takjil. Pantes bae nek karepan buka puasa gorengane wis entek. Jebule dilarisi karo wong Kristen. Ternyata sampai 3 tahun kapengker pun wong Kristen melu larisi dagangane wong Islam ketika puasa. Ya tetap niki diwastani saling menghormati. Indahnya Indonesia niku luar biasa. Maka kalau ada yang bertanya, nang apa sih wong Islam dadak puasa? Lah gue deneng wong Kristen gone puasa 40 dina, tapi kan puasa ramangan tahu cidok ya gampang nyong. Malah ngirit modal. Oh ngapunten niki kula jenengan wong Islam kudu gede syukure. Jebule puasane kita 30 dina niku termasuk wis uli kortingan. Halo. Halo. Riwayate puasa karena ternyata biyen dulu ketika Gusti Allah menciptakan ruh dan nafsu niku syahwat. Nggone nyipta niku ternyata Gusti Allah nyiptane bareng-bareng. Tapi setelah ruh dan syahwat dicipta oleh Gusti Allah, kenapa diciptane bareng-bareng? Karena ruh dan syahwat akan ditempatkan di tempat yang sama, gini ku teng jero ati. Mulane ditakoni dhisit, pertama ruh ditakoni, ruh, Gusti Allah takon, "Man anta?" Sapa sampean? Ternyata ruh jawab, "Ana abduka wa anta robbi." Kula hambane panjenengan lan panjenengan adalah pangerane kula. Ya mantep nyong seneng karo jawabanmu ruh. Barang ruh wis ditakoni, giliran syahwat ditangleti. Wat syahwat, man anta, sapa kue? Ternyata syahwat ngonen jawab, anta anak-anak, lo gue lo gue. Gaul nemen ya ibu-ibu kene sing alise jelantir kayak tambang dadung sapi, sing liftike abang kayak iwak mujair barang.
jebule ngerti nemen ana lo gue en barang. Lah Gusti Allah mireng kaget. Lah kowe kuwi makhluke nyong, kowe sing nyiptakna ya nyong. Lah sampean ditakoni kok semore kae kowe ya. Angger ke sing ngeyel sing ndablek tak penjara disit kowe 1000 tahun. Nggo uji coba supaya syahwat kowe manut karo Gusti Allah di penjara 1000 tahun. Ora diwe mangan, ora diwe nginum. Beda karo penjarane Indonesia. Korupsi 300 triliun berung genah 6 tahun. Benang penjara sih bisa nganggo AC. Nang penjara sih nganggo bisa skincarean. Bisa hair-dryeran karo malah bal-balan bareng badmintonan. Penjarane wong Indonesia. Penjara sing sesungguhnya ternyata nang akhirat kuwi Gusti Allah takon karo si syahwat, jebule syahwat ditakoni ngeyel dan sombong. Barang wis di penjara 1000 tahun ra diwe man, ra diwe nginum, ra diwe kebebasan. Hari ke-1000 takoni maning kowe syahwat karo Gusti Allah, "Man anta?" Sapa kowe? Jawabane pada anta anak-anak. Elo gue. Lo gue. Wis ndablek kowe ya. Diomongi angel tak penjara maning kowe 1000 tahun. Berhenti penjara 1000 tahun ra diwe marah diwe nginum, akhire hari ke-2000 ditakoni maning, "Man anta?" Sapa kowe? Wat syahwat anta ana. Elo gue. Lo gue. Wis ngeyel bae kowe ya. Oke lah kalau begitu tak penjara kowe 1000 tahun maning. Akhirnya total di penjara 3000 tahun. Ora diwe nginum, ora diwe mangan, ora di kebebasan. Sing akhirnya hari ke-3000 Gusti Allah tanglet untuk yang keempat kalinya. Man anta? Sapa kowe? Akhirnya hari ke-3000 syahwat jawab, "Ana abduka wa anta robbi." Kulo hambane panjenengan lan panjenengan pangerane kulo. Nah, kaya gue wat syahwat. Nek jawabane kaya keket mian 3000 tahun sedurunge ora tak penjara kowe. Dadakan arep semorong kalimat kaya bangil kowe. Wis manut kowe. Nggih ya Allah, bareng wis manut ru karo syahwat langsung didokok ya apa ya? Didelahkan. Ditempatkan apa? Cara kenapa didelahkan. Bahasa Jawane nang Banjar apa? Harjasari Kidul ditempatkan kan dideleh. Deleh apa delah? Ya berarti bahasa Indonesia kan didalahkan. Akhirnya ruh dan syahwat didelahkan. Nang atine menungsa wujudlah kula panjenengan sedaya ana jasate, ana ruweh, ana syahwate. Bukti nyata iki jilbaban kabeh. Dadi ndek syahwat. Dandan macan ana syahwate. Kipasan berarti ana ruweh. Ana ruweh mbok. Ya mbok kan ora ana ruweh nang kene kur jajah-jajah dedro kan ngantuk berarti kan ruweh nang kono nang omah. Ana ruweh ana syahwate. Tapi kenapa kita tidak kon puasa 3000 tahun padahal ana syahwate nang jero ati? Kenapa kok ora 3000 tahun? Jangankan 3000 tahun. Lagi 100 tahun si urip apa orane burung ngerti. Lah kok anggere kon puasa nganti 3000 tahun ya umur ora nyandak umate Kanjeng Nabi. Berarti kita puasa 30 hari minangkani 3000 tahun. Murah apa murah? Enteng apa enteng? Enteng jajal angger kon puasa 3000 tahun. Orang bojo-bojo ora payu-payu rabi prawan tua selawase. Puasane nganti 3000 tahun. Lah niki puasa cuman 30 hari niki istimewane umat Kanjeng Nabi diwelas asih Gusti Allah plus kita mulia derajate. Inilah kita keluarga besar Harjasari Kidul. Tepuk tangan dulu dong. Keprok sudah mendandakan jam pinten kurang gawat jam ki soalnya. Jam kalih. Jam loro. Kimap matane nyora picek ya. Takoni bener-bener. Jam 4 kurang seprapat.
Ya Allah. Kalau makin iki minggat jam loro lho Bu. Lagi wis jam 4 kurang seprapat ki ngajine suwe ora kerasa. Bener ya? Suwe ora kerasa. Kepimen kerasa mung karo merem kon kerasa. Mboten saking semangate dadi ora kerasa nggih Bu nggih. Alhamdulillah jujur mawon niki teng daerah Tegal saya akui Pak Kiai Bu Lurah Masya Allah warga Harjasari Kidul khususnya komplek Musola Sirotol Mustaqim niki disiplin dan manut-manutnya luar biasa. Sepindah meli tepuk tangan nggih panikane. Matur nuwun, matur nuwun. Kula paling seneng angger munggahi gasik kados niki. Akhirnya ngajine suwe kan leluasa kula wektune. Ora keburu wektu, salat asar ya ora kecorok akeh. Soalnya napa mulai gasik. Saya harap niki disiplinnya warga musola Sirotol Mustaqim saged dicontok karo warga masyarakat lainnya mergo disiplin lan taat ibadah. Tepuk tangan sabila mali matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Dela-dela keprok yang lepek idara ya Bu ya. Maka dengan pengajian hari ini mudah-mudahan kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang umur sing manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, warga masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Wasun ampun kondur ampun cengkarumin sak mangke doa dipun imami kalian akhinal kiram Romo Kiai Haji Romo Kiai Haji Surudin Maulana kagem derek amberkahi pengawasan dinten menika sumangga Kiai kula dereng mantun mimpin doa karena kula namung saderma santri. Saking kawula yang pertama Mbah Yai matur nuwun, Pak Yai matur nuwun, kersa rawuh lan berkahi pengawasan keluarga besar kompleks Sirotol Mustaqim. Bu Lurah matur nuwun, Bu Lurah telah mendukung kegiatan pribadi kami keluarga kompleks Sirotol Mustaqim. Sabibare doa mangke ampun kondur menipu. Lungguh dulu ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Sing wis ngadeg karo nata sandal ngucap lara papaku Bali disit aku randa kayak jarene. Ora Bali disit tebar kene nyola sumaring Pekalongan. Ki maisuk saking kecamatan Keramat, saking Keramat maring ngene, saking kene ring Pekalongan ora bali disit jarang nang omah, padahal cita-citane anake rolas jarwi jarang nang omah. Alhamdulillah diniati ikhlas, seneng, happy kepanggih kali panjenengan. Doa saking Pak Kiai kula suwun hikmat doa rumin nggih Bu nggih. Setelah Pak Kiai pamunten ingkang kathah usiku nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai Haji Surudin Maulana kula suwun ampun kondur rumin doa samangke saking Pak Yai. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.